makanya Jepura ku ya tua sedurung anak Cirebon ya Jepura dingin tas kuliah nembe Cirebon sejarah Cirebon makanya nang apa temanya sejarah Japura dingin orang sejarah Cirebon dingin karena sedurungnya Cirebon ya anak Japura dikit Japura kerajaan pertama terus paling tua duduk kerajaan pertama paling tua ibu kotanya Galuh Pakuan. Wakeh haran pirang-pirang termasuk Mbah Bui Trusmi Gedeng Trusmi yang Mbah Sangka Mbah Gedeng Trusmi kuwi minangka mantu dadi naran Singgroro Nyimas Ratu Rara Santang atau Saripah Mudaim sapa sing minangka dados tiang sepaya Sunan Gunung Jati Kanjeng Sinuhun lamun wong Japura nyebutnya ku Kanjeng Sinuhun wong Japura nyebut Sunan Gunung Jati ku Sinuhun. Yang ketelu iku duduk Kian Santang dudukan film-film kan Kian Santang iku abadnya wis 10 abad bengen kerajaannya Tarumanegara Citarum iku sedurunge Pajajaran sedurunge Majapahit sedurunge Singosari sing jare tertua se Indonesia Singosari padahal sing tertua ku aneh ning kene sing jaran di Garut nah kerajaannya Tarumanegara dipisah dari Roro Tarumanegara ki jadi Tarumanegara karo Kerajaan Galuh kakang adik ku zaman aku mana ini skala wastu kencana dua anak Sri Paduka Maharaja Siliwangi dipecah dari Roro maning Pakuan Pajajaran kalian Galuh nempate mene bawahane Jepura Tarumanegara bawahane mana daerah Godog Garut dipecah nang kali makanya kerajaannya bubar kabeh sing dadi saksi ku ya kali arannya apa coba kali Citarum ciku air atau ciku ciri air ku ciri banyu ku ciri banyu asin ya ciri laut banyu tawar ciri banyu ya banyu biasa ciri Tarum ku Tarumanegara jadi ciri-ciri anak kerajaan Tarumanegara ku ya pun kali Citarum pembatas kayak Cirebon boleh Cirebon ciku dudu air bae ciri Rebon ku udang negara urang ku yang kene mana bisa disebutaken Pajajaran karo Cirebon pernah pecah gara-gara ngerebutaken terasi sepele bisa perang gara-gara terasi we bengen terus sing kono Ratu Galuh iku kakang kang minangka manjingnya ku adine Prabu Siliwangi Sri Paduka Maharaja siapa Amuk Marugul Amuk Marugul sing kono bawahane Ratu Galuh pun lamun ngemete sing Pustaka Raja Amuk Marugul iku Senopati Galuh sing ning kerajaan Japura jadi Japura ku ana 3 fase ana Japura sing kerajaan Jayan Kemuning ana sing Japura ana sing Jepura karo Jepura beda wono Japura zamane Mbah Sunan Gunung Jati nalikane bengen wong Astana Japura masih Hindu bengen wong Hindu kabeh turunan-turunan kene kok wong Hindu kabeh rata-rata diislamaken nang Sunan Gunung Jati Kanjeng Sinuhun lamun segini Kanjeng Sinuhun ngupai cara ngupai apa arahan sampai dipanggil nawakil men siapa Pangeran Gagak Lumayung iku dikongkon Kanjeng Sinuhun Pangeran Gagak Lumayung kongkon gledak Amuk Marugul Senopati ning kene sebab wong sing ngalang-alangi iki sing versi pertama Japura dinya Cirebon mangkok gampang kader analah Cirebon maya gampang jadi wong kene iku maune wis manjing Islam tapi Islamnya kapura-pura lamun Sunan Gunung Jati mene pengen ngajar ya kayak wong iya kayak wong iya lamun anu mah bawa kitab bawa Quran ora yang arane wong pura-pura ora wong sama nyongkonyong iya hilang ya heeh sampai sekian ora pas Sunan Gunung Jati wis mangkat mana mong kraton maning ning besar bumi ndak umay Sunan Gunung Jati ku duduk kraton awas kraton ku kerajaan bukan rumah Sunan Gunung Jati ku ning Gunung Sembung makamnya Sunan Gunung Jati lah umay bengen kon kono
Pondokan ini ngendi ning Gunung Jati. Saya Ratu Kafi kah? Saya Nur Jati. Pondokane Pasambangan, pondokan Pasambangan. Syekh Nur Jati ku sapa? Guru Sunan Gunung Jati. Sing ngendi? Sing tanah Arab. Oh. Jadi cerita Sunan Gunung Jati ku hampir pada karo cerita Nabi Muhammad. Nabi Muhammad bengan ku lahirin ngendi? Ning Mekah, ninggale ning Madinah. Oh, pada bae Sunan Gunung Jati kan. Jadi Sunan Gunung Jati ku meteng Nyimas Rara Santang iki, ibuke iki ning Mesir, ning tanah Mesir, Kairo. Patutan karo Syekh Abdullah sih Ahmad Khan. Raja Israel pengen Raja Israel. Syekh Abdullah Patuddin atau Sultan Hud. Pas oli 9 wulan pengen brojole bae, naik haji Rara Santang. Syekh Abdullah kan wis tua, kerep mati lamunan omah. Bapak Sunan Jati iki. Mau Mekah, barang tang Mekah lagi tawaf nglahiraken yaiku jabangnya Sunan Gunung Jati. Jadi lahirnya ngendi Sunan Gunung Jati? Ning Mekah, ning Ka'bah, dudu ning Mesir. Kan ning sejarah Google maning Mesir ora? Bukan ning Mekah Sunan Gunung Jati lahir. Kuwi sing naskah Purwakaca Rumadagari, sing naskah Carukanda, sing naskah Kelayan, ya ning Mekah kabeh. Pada titik tempuhnya ku semono. Tahun pira? Tahun 1758, namun disalahkin mah. Pokoknya mah abad ke-17 punku. Abad-abad Sunan Gunung Jati ke. Abad 17, abad 1458. Hari 1748 mah kun ku bagus rangin. Kalau bagus rangin, perang dongdong. Aduh kena jujur teh Ulu Japura. Sebab Ari Japura iku kerajaan sing paling tua ning daerah Cirebon. Sedurunge anak keraton Cirebon iku wis ana Japura. Sedurunge anak keraton Cirebon wis ana Mertasinga. Mertasinga kuningen di ning guriye Gunung Jati kah? Ana desa Mertasinga. Mertasinga karo Jepura kepada bae kun. Nah, lamaran jujur rabiye Mbah Kusang kan endang gelis. Lamun sing Carukan dan naskah Carukanda endang gelis iku dudu anake Gede Ngalang-alang. Endang gelis istri anu kan Mbah Kusang kan. Iku apa anake Ki Gedeng Mertasinga, sing Mertasinga. Tadi dudune Ki Gedeng Alang-alang, lamun sing Carukanda. Tapi lamun sing Purwakaca Rumadagari, endang gelisku Rabi Mbah Kusang kan ya anaknya Gedeng Alang-alang. Sing minangka dari kuku Cirebon pertama. Jadi Mbah Kusang kan maunya dari pangraksa bumi. Lawan kining desa maraksa bumi ya, sing ngaliri banyu ning sawah, ning apa bengen. Sampai sekian. Barang Ki Gedeng Alang-alang ninggal diganti ning mantune Mbah Kusang kan dadi kubu. Ana ning ngendi tapakane ning Talun, Keramat Talun. Mbah Kusang kan. Kunku ya anake dudu Mbah Kusang kan asline makame kok. Makam Mbah Kusang kan maning Gunung Jati ning dhuwur. Gunung Jati, Sunan Gunung Jati sebelah bae. Tapi ning Lawang ke-8. Lanjut mengjapura maning. Lamun Sunan Gunung Jati balik ning kraton hura-hura maning wong Jepura mabok sampai daging babi sampai miras kan digantung ning masjid atau masjid ning ana ning Jepura barang keweruhan Sunan Gunung Jati masjid ditendang pas ana ning ngendi ini ana ning Cilacap ning Cilacap kuning ngendi tempatnya wong pada anu ka apa di penjara kah Nusa Kambangan kuning kono masjidnya ku barang kieu masjidnya dari apa dari tempat keramat ora dinggo salat sekian si masjidnya ku dinggo tempat memuja sekian ning kana makanya ya sejarah itu cek wong beli weruh ora kari kuno ning Jepura ana sing kari nendang masjid ki sing kari ku apa WC nek WC ana sumur ya kana. Sing kari kukuwen. Makane ana ning ngarep masjid Jepura kah. Ning ngarep kan ana makam sebelah mana nih karena dado lah lumayan. Ana makam kan. Ning tengah kan ana WC kayak musola. Ya kukuwen WC tinggalane ku sumur tinggalane masih ana. Jadi ziarah Japura ku aja pura-pura. Islamnya ku aja pura-pura. Lamun sing naskah kuwen Carukanda. Tapi lamun sing naskah pustaka Raja Kuningan beda maning aduh zamane Jepura
ya kita lebih cercepet ning naskah Kuningan sebab Japura ki tua. Japura ku tua sampai dua sadat Cirebon sing digawe nang Mbah Kusangkan. Sadat Japura mana sadat Cirebonana, sadat Japura, terus sadat Lemabang. Japura diprosoten karena bengene ning kerajaan Japura iku ning arepe atau ning ibu kota ka ana patung gajah gede diarani Japura, jadi Gapura gede. Oh, Japura rong versi kunku, versi sing Kuningan, cuman kita ya lebih mantau mengkuningan sebab ya ana artefak kayak masih anak kunku sampai sekian kula benganku 3 tahun mau ya ndelang artefak kunku masih ana ning apa Japura cuman kelalen gitu aku makanya ana sumur pendadaran kok minangka peninggalan Amuk Marugul kunku. Jadi Amuk Marugul dikejar nang Pangeran Gagak Lumayung karena Pangeran Gagak Lumayung dikongkon nang Sunan Gunung Jati sih dikejar sampai kewalahan nang Gagak Lumayung ki Pangeran Amuk Marugul Prabu Amuk Marugul blebes ning sumur gawe tapakan nganggo ajian ulut putih sumur ki jero amblasnya ki jero sampai tembus ning kali Brebes arane apa wong Brebes ya Cisanggarung siapa tapakane ki Mangun Tapak sing Cirebon man Brebes ku Cirebon mangane kok Brebes kok makanya kayak bawang karo terasi ku nyambung bab lamun masakan jana bahasa masakan laka terasi ya blena masakan laka bawangnya ya blena tebahuan Cirebon ku makanya Cirebon ku tua melipir ning kali Brebes ning Cisanggarung dadi kedadian apa dadi bajul putih bajul ku apa buaya atau apa geraha ku bahasa kawi lamun bahasa kita Cirebon mah buaya lamun jare bahasa Dermayu mah bajul jadi ari buaya ku ya emang nyocor mengonon tempatnya mana ana minangka wong Brebes lamun ana wong Japura wong tua Japura sing mono teling rapal sadat Japura buaya putih munjuk ana mengkono mana masih sampai kini dendamnya sampai kian Japura karena Marugul Prabu Amuk Marugul sampai sekian ku ya masih dendam mana ana wong Cirebon sing mung Cisanggarung ya ilang jare pun enggak tahu ana sing ilang jare ning kono Cisanggarung Kentir, musing apa, ya turunan Cirebon. Ya itu sejarah sekelumit pun mah, sekelumit kisi-kisi bae. Engko sejene nguli kadhewe. Oh. Iya nguli kadhewe. Sebab sadat Japura be ana rong versi. Sadat Japura. Ana sing Pangeran Kuncung, ana sing ya sing Japura dhewe. Cuman ya kula sing duwen aku ya sing Pangeran Kuncung karo sing Sumber, sing desa kula. Pangeran Kuncung yang Mbah Kusangkan. Jadi cerita Mbah Kusangkan Sela Pandan lagi dari lelakon Sela Pandan yang Panguragan lipir meng Japura karena baru Japura tanah tua, kerajaan tua, ngupai kenang-kenangan, ngupai syair, ngupai lamunan, ngupai puisi ini wong Japura iki sadat Japura. Mana kuno sadat Japura, kono sadat Japura Kuncung diturunaken ning Pangeran Kiyen ana ngono. Ana memang yang HP kita kan nggak jadi baca ya oleh sih arone hari ilmu mengkonon gula kasing boleh sih asli melos-los bae ke ajian apa mangga kader kunci masing buru-buru iku yang dirapal lebih ora buru kunci mah ya riben ora bodong angin dos semar mesem jes ora buru kunci ya arane kiyen beli wong wadone ki pas diparaki aja apes ditampak ya beli ngerti kunci ya beli ya lawan ketemu kudu maca priben jadi ku ana rong versi jadi Japura ku aja pura-pura sing siji Japura sing apa naskah Kuningan Pustaka Raja iku karena ning ibu kota Japura ku warna gapura gede ning tengahnya patung gajah diarane Japura jadi gajah pura gajahku ya gajah wujude ora wis ngarane Aripura ku apa? Aja pura-pura. Ya duduk. Pura ku apa? Wong Hindu anune kah tempat anunya apa? Tempat ibadah. Iya. Viara ku jare wong kene apa?
Pura, ari pura ku tempatnya patung kah? Pura. Makanya anak gapura, gajah pura, jadi japura tadi aku. Gajah pura. Jadi patung gajah, pura ku bangunannya. Bangunan kayak wong Cina, kayak wong Jawa kah? Pura wong barangnya. Nyambung ora, diterusuk-terusuk makini. Mana yang kono Japura ku anak nyambungnya emang Palimanan, anak Paliman. Pakku ke liman ku gajah, nan ku an kono liman ku gajah cilik liman barang wong kanae kula pernah ngomong makanya kan anu sejarah kan anak putue wong kanane kan fanatik Palimanan ku masih nganggo sejarah di dengalang-alang sing dadi buta Mas Gandasari dadi lanang mone wadon ku padahal Mas Gandasari ku ya wadon dulu lanang dulu apa amun anu mah ki bahasa jorok mah ya ngeleg peli anu ke si buta ke dengalang-alang sih barang ngeleg peli sampai keleg orang metu maning diarai peli mangan padahal mah adoh diarain Palimanan peli mangan adoh ora Peli apa coba peli ya ya ada peli lagi peli ya wis konon padahal kan sejarah kan Palimanan liman ku gajah cilik mau jadi minum enggak minum dong lah aku seret lah virus kan rekin mah hilang terus iya mau dikon minum pada minum tuh kayak kone Palimanan ku minum dari sejarah ku ya Cirebon iku Cirebon perang karo Kerajaan Galuh gara-gara terasik Kerajaan Galuh wong Galuh sing numpake gajah cilik atau liman wong Cirebon numpake kuda perang ku barang sing dubedeng kayak tugu ku ya kuda apa gajah cilik atau liman makanya diarani Palimanan gajah cilik mana beli percaya ning Palimanan ayo anak patung gajah cilik nih kono ning pertigaan arah Balerante itu perang yang menangnya siapa? Perangan Cirebon Mbah Sunan Jati ku termasuk kan apa ponakannya Mbah Kusangkan ya kan anaknya dia ora ponakannya itu Mbah Kusangkan upen perang lawan Ratu Galuh diblolihin nang Sunan Jati nang ponakannya ki makanya ora aneh sampai sekian wong enom ning dhuwur luwih sing tua sing bengen Sunan Jati kan enom Mbah Kusangkan tua sing dituani ning Cirebon tapi nang apa Mbah Kusangkan ki nurut ning Sunan Jati ya karena ilmu ya. Jadi diarani Wali Songo kuwen ku sing paling kamil atau insan kamil atau Sayyid Kamil ku ya Sunan Jati. Lawan anu mah ilmu tasabih sing khatam ku ya Sunan Jati. Makane jare guru kula ya guru Angidos kedik lamun pernah ngalamin ning Putra Satu kah Kang Saripudin, Kang Didin lamun weruh mah Kang Didin. Bapane anu ka Latif kah. Iku ya Latif Ahmad. Abdul Latif Ahmad dia kena mondok ning kana Brebes tangan dia. Iku ngomong ning gula aku. Nang apa aja dos? Sunan Gunung Jati ku aneh dewek ning Jawa Barat tapi mana-mana pirang-pirang. Mudeng gitu aku ya wong beli ngerti bengen orang ngerti apa sejarah gaya mbu beli. Mbu sunsang Pak. Ya karena Sunan Jati ku ya Sayyid Kamil, wong sing hatam ilmu dibanding Wali Songo sejene kan. Makanya ning Jawa Barat, iku Jawa Barat ya sing Islam aja Sunan Jati mau siji. Tapi ning Jawa Tengah, Jawa Timur ya papat butuh bantuan. Ku sejarah mono. Padahal pun duduk sejarah pun macam cokologi. Dan memang iya sih Sunan Jati ya Sayyid Kamil. Makanya ning naskah Klayan Sunan Jati ku pernah Isra Miraj. Mana sejarah. Jadi Isra Miraj ketemu Gusti Allah duduk, ketemu Kanjeng Nabi. Karena wong ambisi harus Sunan Jati ambisius. Pernah bengenku ikin kandhan ning Kraton Kanoman ya mau pati kan. Jadi anak fotone Sunan Jati foto asli anak lagi megang Al-Qur'an ku anak ning anu apa Jerman ning apa museum Jerman ku dipoto disebarna ning Bature nah belum disebarna kono barang Bature ki yen disebarna ning galeng-galeng wong awan kok tabrak mati ya sampai kini masih akeh aja foto Sunan Jati sing asli dua kita cuman ya boleh disebarakan kita duduk sing kaya ning Wali Songo kadudu beda
Ari Sunan Jati ku ya Syekh Modang. Syekh Modang ku ya Ari Modang ku arti bahasa Awik. Modang ku kuning. Jadi Sunan Jati kalau lamun dakwah, lamun ceramah, lamun ngaji nganggo kelambi kuning. Baju kuning. Makanya jubah kuningnya Sunan Jati masih ana yang Keraton Kanoman. Kalau mana muludan, pelal ageng, pelal alit ku ya mana. Mama Pati kan nganggo jubah kuning kan. Iya. Ya aku jubah Sunan Jati asli kuno. Duduk likat masih bagus mau kono. Makanya aneh Mama Pati kan. Zaman bengen gede dhuwur ya, tapi sampai segini je pas jubah. Sesuai ya. Iya. Menyesuaikan. Sultan Sedurung gendut, Sultan Jalaluddin kan. Pas sampai kian Mama Pati wong krempeng, iku pas. Riben kuno. Ya berarti ya. Oh, ning kono. Namun jubah yang baku usangkan ku wong sederhana, dari baku usangkan. Arane jubah tambal 1000. 1000 tambalan jubah. Tambalan kabeh. Kula ku ana hotel lamun sana sih. Ning dia. Jubah tambal 1000. Tambalan kabeh. Ini dia. Ya dibayangkan bel. Fotonya orang ketemu. Jubah tambalannya 1000. Lamun beda-beda kun warna ya, ana sing tambalannya kotak-kotak, lamun ana sing batik, tambalannya 1000. Ya kun udah di jamasan jadi pusaka ning Keraton Kanoman. Cari wong jana pusakakin sing ilang padahal masih ana. Ning Keraton Kanoman masih ana. Kayak golok cabang yang baku sangkan sing diwarisaken ning anak putune kan masih anak. Jadi pernah kula ndelong ku ya golok cabang roro kah cahange kah kayak Zulfikar ngono. Jadi di anu kok dilepas ku muni aku muni bae kah sampai bungang kuping. Terus pas dilepas ya metu geni jes mokono. Ya orang go kimia. Sebab lamun secara ilmiah, secara akademis memang iya. Secara akademis ya, secara logika ngono kan. Wesi karo wesi ya ada dia gening. Sebab sretor ya geni tembul. Cuman keaneh-aneh geni aku gede. Lawan geni mung sret bae kayak wong lasan mah ya biasa ora. Mung ya geni gede kayak bakaran dami kan. Ya sreng. Muni aku ya sreng. Tadi ini muni aku enak bisa. Tapi ya buntab enak. Intak tahu deh intak. Nyuwun green lah. Mintas sih kau duduk. Eko pun ku sekelumi sejarah. Siapa maukah apa Gagak Lumayung kah? Ana sing urung Gagak Lumayung siapa? Pangeran Gagak Lumayung iku ya Pangeran Sendang Garuda. Ari Sendang ku apa arane kah balong. Ai Garuda ku wani. Garuda wani. Bahasa paribasa. Lamun anu mau wong sing mangan apa wong sing letuk sabrang ya kun sing pedes. Paribasa. Kita misalkan nyindirnya madu nyindir aidos tapi aidos kerasa ya berarti pernah. Wong sing mangan sambel ya kunya sing pedes ya. Bahasa paribasa Garuda kok. Wani ari Garuda berarti sendang ku balong wonge wani. Makanya anak balongnya ya mbu balongnya ning endi. Pokoke wis dipendem ya mbu. Anak balongnya dia ning jepuro. Anak balong tuh. Balong karo sumur ku beda. Oke, balong. Sumur mah bunder ya. Ana sing kotak, mung ari balong ku ya. Bro, tuk anu ka. Pangeran Ardisela. Ki Ardisela kan ana balong ya kan ning arep anu ka. Ya aku balong ngomong ngono. Balong. Cuman jari wong aneh sumur maning duh peder. Ya orang ngerti ka wong orang ngerti yang ndara temen nah. Balong kustuk sumber air. Makanya Jepura ya tua sedurung anak Cirebon ya Jepura dingin. Tas kuliah nembe Cirebon, sejarah Cirebon. Makanya nang apa temanya sejarah Japura dingin orang sejarah Cirebon dingin. Karena sedurungnya Cirebon ya ada Japura dikit. Japura kerajaan pertama, terus paling tua duduk kerajaan pertama paling tua. Ibu kotanya Galuh, Pakuan.
mana anak sadat galuwe sir budi cipta rasa sir rasa papan raga dat ma'rifat wujud kula mari purba wisesa tera wisesa ratu galuh la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Zaman semono masih Hindu tapi nang apa ana la ilaha illallah Muhammad Rasulullah nganggo PR. Ya beli orang PR Aku jelas kejamin apa ku? Bacane Sangyang. Sangyang. Jadi wong Sangyang bengen kayak wong Hindu apa kayak Islam Mas ya. Kayak Pucuk Umun. Pucuk Umun pernah perang karo Sunan Jati. Cuman perangnya karo anak buah Sunan Jati, santri-santri ya. Pas Sunan Jati pengen nyerang, Pucuk Umun nyerah. Karena guru keponakan kita. Toli kita gak Islam tapi Islamnya kita ku tertutup. Orang pengen dipeur ngewong gak kita ajaran Islam imong. Makanya wong kejawen skin pada beli bener kan. Iya. Karena sejarah ditutupi bae. Padahal mas kejawen ku bener kejawen. Pada bae salat ya, pada penjengking, pada bae sujud deh. Ono. Masa ya salat kejawen cungkir ya beli ora pasti sujud. Berarti sejarah gelap itu emang digelapkan apa bukan? Sejarah gelap kok. Ai sejarah gelap, sejarah peteng kudu sejarah sing peteng. Lamun sejarah sing peteng masih bisa goleti naskah. Masih bisa goleti artefak. Sing peteng ku apa ya coba? Adat teh ning kasepuan delengan adatnya ndi. Wis ilang. Tapi lamun kanoman masih ana. Sampai bubur surang nganggo godong gedang digawe kayak perahu. Ceritanya Nabi Nuh ngempani hewan. Ana sejarah kuno. Hari ning kitab-kitab mah mung sampai Nabi Nuh gawa hewan terus selamat be ora. Padahal ana cerita masing-masing. Ana cerita mana? Jadi Kanjeng Nabi Nuh ya. Kanjeng Nabi Nuh ku wong dermawan, wong bagus dikawon Gusti Allah. Jadi rasul atau perbu rasul. Makanya Prabu pengen perbu rasul, nabi atau Sang Hyang. Makanya ning pewayangan mah Sang Hyang Nuh, Sang Hyang Nur Cahya, Sang Hyang Sis. Padahal Sang Hyang Sis sampai Sis ku nabi, anaknya Nabi Adam. Nabi Sis ku udah anak Roro, Anus karo Anur nih pewayangannya dari Anwar. Pada bae yo ngan sekata lamun mah. Anus dari Anwas turunan emang para nabi, Anwar turunan emang para Sangyang. Sampai Semar, Togo, Arjuna konek. Kulir Arjuna ku anak wong eta ya anak. Cerita pewayangan dudu dongeng. Pengen uru makam etak pe urum kok. Pegawan alat Petruk, Cungkring ana ning Dermayu. Gareng, Bagal Buntung sampai Semar ana makamnya. Ning endi ning Sumedang, sing sekine dialiri banyu Jati Gede kan. Ning kono ana tapakane kabeh, tapakan watu telu atau batu lingga lingga yoni. Lingga ku lanang yoni ku wadon. Makane watune ku sing siji kaya pelanangan, sing siji kaya barenge wadon. Pernah dipindah kuno pas ada gede pengen diuruk karo banyu kan. Pernah dipindah mundur gunung. Iku esuke ku balik maning. Watu segede mono diangkat tebe wong atusan, balik maning ya priben masa nekluk to ning kono maning. Kan beli mungkin. Makanya sampai kini direndam karena mong dipindah ngono. Sejarah memang ning kono Cipaku arah desa. Ciku ciri paku bumi. Nabi Adam turun pertama ku yang Sumedang dulu ning Arab. Hari sing naskah mah. Tapi lamun sing cerita Islam ya ning kana. Makanya sejarah itu untuk yang menang. Onon cerita wong kana ya wong kana. Kadang-kadang kita dikederakan nang wong Arab. Padahal wong Arab kepada penjajah, dudu wong bahasa Portugis, Inggris, Belanda. Belanda kena ke negara ya. Nederland, anak sepi Nederland. Anak apa kono sejarah Belanda? Diarani Belanda apa sejarah? Wong Betawi ngono. Belanda ku bahasa Betawi. Belah ndak. Belahku terbelah, ndakku. Apa golongan? Wong sing mecah belahkan golongan, wong sing mecahkan sejarah, wong sing mecah belahkan keluarga, arane Belanda. Belah ndek. Belande. Jadi siapa wong sing mecah belah keluarga,
ngapus sejarah ya kudu wong Belanda, dudu wong kana bae, wong Jawa gak pada bae. Makanya anak Belanda ireng. Wong Jawa sing meluan Belanda, wong sing meluan Portugis. Ku sejarah iku dudu Belanda ku negara dudu. Belanda ku sebutan. Ya santri-santri mawur paling Belanda ku negara ora. Iya. Padahal Belanda kan Nederland, merah putih biru mah ya, Nederland. Tapi Belanda ku ya bahasa wong Betawi Belande. Belah ku terbelah, ndek ku keluarga. Sing wong sing tukang mecah belah keluarga ya disebutnya Belanda. Oh, makanya wong Jawa sing mecah belahaken kayak pirang-pirang lah Belanda ireng ku. Termasuk sing garap menggal bagus rangin dan lain-lain, hianat kah? Ya sebutnya Belanda. Wong Jawa pada Landa ireng. Cara gini sejarah Lutfi kan. Oh ya sejarahnya mono. Ya kan peteng pun sejarah mono. Padahal istilah kabeh. Sing awit Syekh Lemah Abang. Ana ning kene maning si Lemah Abang kok. Mengko kita kenapa ning kene bae kan. Wong gede kabeh masalah. Ya ning Gunung Jati, Sunan Gunung Jati karo Syekh Nur Jati bae Lemah Abang laka. Padahal Syekh Lemah Abang Siti Jenar ku siapa sih? Guru Sunan Gunung Jati. Guru Toriko Sataria. Jening cerita di Penggalang Wali Songo. Salah kaprah. Pun sing endi naskah kasepuan, makanya kasepuan mengkenen kabeh. Sultan wis sampai papat. Iya. Ribut. Siapa ku sing Pangeran Kuda Putih kan? Duwe bawahan ku. Pangeran Hamzahiyah sing ke Prabon ku. Ana ning Facebook kok komen-komen aja. Iku kini aku pecah. Pecah maning mau serumpun ku pecah. Tolipa bedar-bedar deh kakin ku bobodok. Ketengguan kabeh kuwi. Ya wis kita mah tinggal nonton wong sing di rumah. Ada sejarah warna masing-masing turunan wis tercatat. Jadi Kanjeng Nabi kan sapa wong sing asal wis turunan kita keturunan Kanjeng Nabi padahal mah duduk bakal mancing neraka. Ya wis anak kabeh mengkonon ku. Karma mana yang guri, ada yang ngarep pendaftaran. Gawe nabe dos. Wis sing kono Cirebon. Ulu Jepura dingin karena mertasinga. Makanya melipir mang Pangeran Wulang karo Pangeran Alas. Ana ning Japura Bakti makame. Pangeran Wulang Pangeran Alas makam Kroya, makaman Kroya. Naskah mah kono ketemu aku ning Kroya ning Dermayu, dudu ning kono. Naskah iku. Di ketemu nang Opan Sapari. Mama Opan Sapari almarhum. Pun ku ya minangka Dewan Pustakawan Cirebon. Naskah pirang-pirang. Kita bagian lagi nerjemahan naskah sumber kita jawokan kah jawokan masih tak simpen kita diterjemahkan ternyata ya jawokan kabeh jampi-jampi pengen kah kan misalkan Allahumma rzuqna rezeki nomplok anak Allahumma udan terus udana sing terus ana mungkin Mbah Abbas itu kan pengen kan nganggo jawokannya Mbah Jaha Daham telung balen isun anak putih Bu Jaha takonan buntet kan kiai kan padang kokun kabeh ke Kiai Amir ke Kiai Adib ke Kiai Fuad Hasyim nganggo jawokane ku lamun ning tempat-tempat rengit tempat-tempat angker kecep bumi lamun dulu kecep bumi ya daham kono ka watuk kan makanya siapa sing pernah diajar nang Kang Didin Pasaripudin lakat Isun pernah MTS pas MTS kan Pasaripudin gak ada hempe boleh apa Pasaripudin gak ada hempe makanya Pak iya lamun pernah ngobrol sih aku jawab kan makanya Pasaripudin wong halus dia pernah ngepret dia pernah gebuk meja dehem pada menang santri kok murid pada menang setannya pada hilang santri setan kabeh aduh yang setan kabeh keberkah ada di santri onon jadi Japura kan mau kah Gajah Pura karo Aja Pura-pura hari sing Persia kula mah Gajah Pura dudu aja pura-pura onon sebab lama setara nalar logika walaupun mistik masa ya mesti ditendang alangkah bagus ya Sunan Jati ku diperseni wong bengen hari mongkon kan nganggo nafsu berarti wali nafsuan kono sing kono kita mah logikae
Ya masih akeh bukti aja kayak sumur pendadaran, petilasan marugul, duduk makam petilasan. Sebab sing kono ku kono melipir emang Brebes mengkali si Sanggarung mono. Nah ya Brebes ketua kono Brebes si Sanggarung sih. Kali si Sanggarung tembusnya kono Menggarut Bogor mono kawah. Sing Garut yang kono kali Cimanuk. Ari Dermayu ka karo Cirebon duduk kali Cimanuk karane kok. Wong kawruh kayak kali Cimanuk ya. Kali Cimanuk ya padahal mah duduk arane ku Manuk Rawa. Kali Manuk Rawa. Zamane Sangyang Bongos Ngora. Sedurunge Cirebon, sedurunge Jepura. Tuwaning Dermayu karo ning kene kan. Leluhur buta kabeh, buta sangat ning kono. Ning Pulau Mas ning kono. Pasar Blorong kono. Jero Kidul. Makanya sejarah sing masih tersimpan ning Dermayu sing masih tersimpan. Ning Cirebon masih tersimpan enggak jarang wong keluar-keluar kan. Makanya Cirebon lambangnya masih urang bae. Padahal nelayan titik. Sing akeh maning Tegal nelayan. Tapi ning Cirebon gambare perahu kali anak apa arane kainnya kain putih. Kain putih kainnya Nabi Khidir kon. Diturunaken ning Iro Kidul, turunaken ning Sunan Kalijaga turunaken ning Singalodra. Dadie pedang sapu jagat konek. Dudu cakra, cakra paduene buyute kita. Ngono. Cakra padudu gawane Dermayu tapi gawane Cirebon, Majalengka. Karena Majalengka karo Dermayu bengen ku ya bawane Cirebon. Bengen. Maukah tataran kerajaannya kah? Pajajaran kalah nang Cirebon. Sumedang kalah nang Cirebon, sampai Banten kalah nang Cirebon padahal anak. Anjing. Jakarta ku bengen masih ke tempat mudune perahu pun Sunda Kelapa, Sunda Wiwitan. Sunda Kelapa. Perbatasannya sampai Semarang. Mana? Makanya di Semarang kayak wong Sunda. Bagian Jawa gak apa wong Sunda kan. Ya ora aneh ning Jepura ana wong Sunda. Ning Buntet mana ya anak Sunda. Ya tanah Sunda men kayak duduk tanah Jawa. Brebes ke tanah Sunda duduk tanah Jawa. Beli percaya ayo tak todok ning Kanoman. Anak kabeh. Makanya diarani negeri Caruban Nagari sing kono. Caruban ku asal kata sarumban sing artinya campuran, sarumban. Ai nagari ku negara campuran, Cina, Arab, India, Sunda, Jawa, mancing kabeh. Umpek-umpek. Sing Jawa Tengah, Jawa Timur ya mana? Ning Dermayu, Wiralodra, Singalodra, Badamono. Sampai Danggel Nimas Ratu Arisbaya. Pun kan santri Demak, santri siapa? Joko Tingkir. Jaluk bantuan ning Panembahan Ratu. Santri kita ku lamun kita bantu sampean. Santri sampean sing guwen jeung nganggo kita. Nganggo santri kita. Gitu. Jare Panembahan Ratu ya sing jare sampean ka Panembahan Ratu pun. Karena maunya Demak karo kakang karo adik lagi berseteru bae. Jadi Joko Tingkir ku ya dua akal licik wong Cirebon ku. Ngadu domba. Lewatnya Nimas Ratu Arisbaya gua dicolong jare Sumedang. Jadi santri ning kono sejarah gelap Panembahan Ratu ku ya wong biasa. Bagian turunan Sunung Jati kan putune Sunung Jati atau cicite kan. Wong manusia biasa, dudu turunan nabi, dudu nabi maksudnya mah. Ai turunan nabi Sunung Jati. Haris Bayaki lagi wudu. Subuh lagi wudu. Barang wonge ayu putih. Lamun ajar kita mah kutilang kuning tinggi langsing. Ono. Ya kita ya. Eta mah putih kayak wong Inggris. Kayak wong Berlin. Ning Majalengka ka ana Berlin, Beberligum. Sampai Majalengka ana Bali, ning Majalengka ana Bali, Bali Daligum. Anak desa Balida. Kono. Haris Bayaku lagi wudu, ini Mas Haris Bayaku wong ayu, putih. Ayo wong wudu ku padon ker planang, nyilak pelih. Tangan karo kiyen ki.
pas nyilak pupu ora putih motot pe Panembahan Ratu lagi wudhu diperkosa nang Panembahan Ratu turunannya Sunan Jati sejarah sing peteng mana sampai buntet sampai pendakrab sampai apa gak masih percaya ning cerita peteng ku padahal makunku hilang sejarah bener kuno cuman sejarah sing dipetengaken lah bener wong buntet ke weruh sampai turunan Sunan Jati di weruh makanya aku pernah di depan nang almarhum Pangeran Arif Karaton Kasepuhan Sultan kan sampai pengen dipateni gitu aku beneran nang Kepulauan Laskar Macan Ali kan barang kini namanya luket bae aja ketua Laskar Macan Ali sampai ngupai waktu ya mamu Prabu Bias terus seminggu tasku ninggal Pangeran Arif ya nang usus buntu ning Bandung mau aku lagi urusan karo kita karo Raden Juleng sing bulak apa kesambi ya wawa lamaran yang mengkono ora penyakit diperkosa barang wis diperkosa durung kawin dikawinaken barang pas dikawinaken Aris Baya ki lagi pas mondok ning Demak ki pacare sapa pacare Gesan Ulun calon raja ning Sumedang Gesan Ulun pada pe mondok ning Demak ya ku Raden Patah karo kuwen ku coka tingkir ku tebakun Gesan Ulun balik boyong lamun bahasa santri mah boyong pengen jadi raja pengen kadiran Gesan Ulun kita kedua pacar ku ayu lamun pas jumenengan jadi raja tak iringaken kita ning iringe kita kan barang Panembahan Ratu wis merkosa wis meteng wayahe 9 wulan wae wis 9 wulan ngono si gega cerita kok gelisah cerita wis 9 wulan wis gede lah barang wong meteng ora bagian weteng yang blending gak masih ayu sebab bari wong meteng ku ayu pipian nambah gede ya wis segala lah konon gede kabeh bahasa wong meteng ora Panembahan Ratu pengen kadiran maning Panembahan Ratu ya gawe nak acara karena Gesan Ulun pengen mang Cirebon anak Panembahan Ratu keponakan Gesan Ulun ku Pangeran Angkawijaya putune sapa ya putu Sunan Jati maning Sumedang turunan Cirebon Gede kuno asale dari turunan Pajajaran ongkoh turunannya Sunan Jati jadi melipirnya Pajajaran kabeh kon teka gini Gesan Ulun ki mang Cirebon ki nggawa kereta Paksi Liman lah kenagane main kana masih ana Paksi Naga 5 apa Paksi 5 yang gede ning Kasemedangan keraton Kasemedangan Dharma Raja mau Cirebon dodok Dimas Haris Baya maning ning kamar lagi dodok lagi nangis yang rasanya sih kita ku meteng sedurunge nikah padahal kita ku santri Demak dimeteki nang sapa nang Sultan Cirebon Panembahan Ratu sapa anak putih Sunan Gunung Jati aduh je wong Cirebon ku mangkenen temen jare Haris Baya iku Gesan Ulun wis tekang kono beli weruh bahwa rabie ku pacare Gesan Ulun tebakun Panembahan Ratu pengen kadiran ngene bahwa Gesan Ulun pengen ngundang sigegan kon dadi raja ning Sumedang pengen apa ndampingaken Haris Baya padahal Haris Baya wis peristri sejarah gelap ya jadi Haris Baya ku ning kamar ora nangis bae berapa serentak kono Panembahan Ratu pengen kadiran ora wis tepak kadiran maning manjing kamar ning Haris Baya nikah anak mama kita mana kawan banyu kawan buah-buahan yang arane orang istri orang lawan Mas Marbiang pembantu laki guru laki ya kudu nurut ya nurut Haris Baya ku gawa banyu gawa buah-buahan pas tekang kono pada kaget ada ya wong meteng gaya nang gue bengen magombrang wong bengen beli keciri pengen gede kan barang Mas Haris Baya waktu semono umurnya pira boleh ngasih nom durung sampai selawe tahun-tahun acan lamun jare bahasa kita sekine masih cilik pada kaget Gesan Ulun wis suwe ora ketemu rasa wulan luwe kangen ora arane wong kaya wong demenan pe kangen-kangenan rindu-rinduan
lamun jare kita mah cinta monyet. Nah, Haris bae pada bae kangen yon pacare masih demen ning gesan ulun. Bisa kawin mah ya nang kunang meteng ku. Lamun ora meteng masa kawin ora dari santri bae. Ku tebaku kan ketemu rangkulan cerita ku. Barang rangkulan apa kabare? Masih rangkulan ku ngobrol mongkon. Dilus-lus wetenge iki nang gesan ulun. Ci wetenge iki blending kene. Lagi ngambil ta. Iya aja. Tuli Panembahan Ratu kedongol ya arane wong cerita ora. Dongol bae. Ku jerabe kita kaget kesan ulun. Orang tas kuan orang ngobrol deh. Balik maning kamar jadi Haris bayang bari nangis bae. Yon pengen cerita-cerita priben kesan ulun emang kel masa cerita ning ponakan dewek. Iya ora. Panembahan Ratu aja redek mah ngising lamun jare bahasa kene mah. Bebanyu. Haris bayaki marki maning cerita ning kesan ulun. Aduh Kang, jadi kita ku ning kene aku diperkosa lagi wudu garap sembahyang subuh. Lagi wudu jenyilak petis atau lihat di singguri disegeg bae lamun anu manang Panembahan Ratu ki. Makanya ning lakon sandiwara Panembahan Ratu ku blesak. Ya memang sejarah ku masih anak. Tukang jadi kita ku diperkosa nang Kakang Panembahan Ratu ki. Ya kita ku asli masih demen ning sampean ki. Lamun apa orang meteng mang pengen dari santri bae ning Cirebon. Pengen diperisti nang sampean. Mu ya kadang-kadang apa blenake kuning guri cek Kang. Meteng dingin. Dari lamun beli dari istri belaine kita. Lamun anu mah apa de kotore kita, aibe kita ya diperistri cek ulah ku nang Panembahan Ratu ku. Kesan ulun nyewot bari nangis. Ya terus ya priben. Wong alus kesan ulun. Wong bagus, wong alus. Hatam ngono ngaji ulah menjaman segini. Terus ya priben rata tuh apa Haris baya. Ya kita ku pengen karo sampean bae. Gawanan kita kan yang Sumedang. Kesan ulun koranya tujui ning kono ku. Mong mau sampean wis dadi istrine Panembahan Ratu. Ora pantes jenok sing dadi rabi kabur ku beli pantes. Barang nangis gue sampai bahasa ku geti metu getiye beli wong arane wong sakit hati ora wong wadon ora sakit hati nang wong lanang priben ora lamun ora cerita ora curhat ya pada bae sampean wong wadon pasti pernah ngrasakna lah sing arane diselingkuhi apa pasti ya aja sampean lho mah apa mending sampai diperkosa aja sampai wis cukup pengen bae anak putu wis jati mongkon apa nih kita anak putu sampah wong tane konon ora oh ya wis no kok lamun garap subuh jam 3 bengi tega kabur sira kok barang pepati agasan lungku sapa ana wong telu Jaya Perkasa Terong Peot arane ku Terong Peot Pangeran Terong Peot arane ku ya memang bener anak ya makanya aku ning Dermayu ning daerah Pabean Ilir. Lawan bis pernah Dermayu Pabean itu mana? Tapangane Pangeran Terong Peot. Ana. Terong Peot bisa ora. Aran wong ngono. Siji maklalen kita ora. Rada ana aran Belanda gede. Digawa jam 3. Barang Panembahan Ratu nembe tangi turu, rabia kita ku mende. Anu lamun mah ngongkon anak buah. Gagian luruhaken rabia kita ning di anane. Sekeraton ngubak-ngubak 12 kilo ora. 12 hektar keraton. 21 hektar lebih keraton Cirebon ku bengen. Karena keraton Kanoman, Kasepuan, Keprabonan, Kacerbonan ku nyatu bengene ku. Semono gede ora semono ambae. Sampai dadine pasar Kanoman ku. Pun jasa wong Belanda pasar ku. Ya sejarah peteng yang kuanan kono. Ora ketemu. Orang nyawat Panembahan Ratu ku. Kakang gesan ulun jana beli. Laka aja. Sejen ana beli laka. Ya wis jelaka maning. Sing nyulik ku pasti Kakang gesan ulun ya kan. paham. Mana aja kejaran ngongkon santri Dermayu. Waduh, ya wong arek sing Dermayu sih keweruan. Ya mana bladus lamun jare bahasa kene ora bladus ora. Dikejar gitu. Barang dikejar gesan ulun ku ditikam modal. Barang wong bengen mati kuyongan bisa diuripna maning nganggo sadat. Makane wong Jepura juga maca sadat kuwi mati angel. Iya wong bengen ngono anak kunci-kunci ya wong bengen. Sampai dia Abbas
tembak birang badan orang mati-mati. Ana sampai kiai-kiai gak nganggo pun. Nganggo jampil lah ngono. Menya iku akeh oknum sing nyalahgunaken. Sampai sekina kan Ki Adi masih dua kan Ki Adi kok. Nglawan ninja apa Ki Adi hubungan. Ki Adi Ki Fadasi nglawan ninja Golkar tahun 90-an. Ya iku pas masa reformasi ku ninja kok mengpuntet kok. Sing lawan Ki Adi, Ki Fadasi, barang Ki Fadasi mah semobil-mobilnya kan nyemplung ning Kali Cimanuk. Yang Indramayu. Tapi yang kayak Nabi siapa Musa. Kan cerita Bancun kan. Banyak ngopiak. Gara-gara nggawa tasbih lintang kerti baku sangkan. Bang Fadasi memang. Segini banyak pada hilang bukan di tasbih pada protol. Padahal mah eman ora. Oh. Digawa nang Nyimas Ratu sindang kasihan si gesan ulun sing mati kan ditambani ning kono urip maning dadi raja to lek endang gelisah apa Haris Baya wis digawa di mana dadi rabi ora ngono ku ya cerita ku sing awal sampai akhir ku mengkonon mung kadang-kadang segin masing dijututku gesan ulun nyulike bae wis makanya sampai wong tua buntet apa gak pernah ngomong kan awas ya lamun anak turunan Cirebon jodoh karo turunan Sumedang pamali padahal mah pamali sing endi sejarah bener je mongkonon siapa sing salahku Cirebon makanya Bancun ka pas cerita ora nembe weru je mongkonon ku ya wis sembaharan nek wong nembe weru priben sih ora emang sejarah mongkonon ya aku sekjen NU ku apa Kang Helmi pengen nikah karo wong apa wong Sumedang ora dadi cerita apa nikah mah karo wong Gebang ya. Oh, terbaruan. Makanya sejarah peteng bukan sejarah ya sing peteng kok. Tapi adat budaya sing hampir hilang sejarah peteng. Ya nang zaman sekian sejarah peteng mah. Gamelan semono bagus ya ditambahi drum band, ditambahi trompet, ditambahi orokan sampai topeng ditambahi apa maning ora tali-talian kayak serimpi padahal kan masing-masing ini sejarah peteng karena setiap tarian ku ana maksud tertentu kan tarian topeng sing awet zamane Sunan Gunjati lawan zamane Bagus Rangin itu gawe tarian aran tarian aku tarian apa arane kasintren sintren kudu nganggo nglawan wong Belanda bengen mah dudu nganggo melata sing gak bisa oli duit bengen beli iya ora belatas karo duit cek tiba ora aduh enak temen nglawan 1.000 tiba men di kono ya iku sejarah kemawon gamelan anak arti ya gamelan ku bahasa Cirebon kudu bahasa Jawa Tengah Jawa Timur dudu gamel ku bahasa Kawi lamun jare bahasa kini mah damel apa damel gawe gamelan gawean ya gawean pagawean lah nganggur ting kemong bae diarane sing apa sing nabu apa arane panjak arti apa pan diejak wong sing bisa ngejak wong beli bisa dan dia bisa oh panjak makanya mana wong bisa topeng ya kudu ngejak wong topeng mana diarani panjang jadi sejarah ngono bisa ada aja pegot sejarah ke lah ilah kayak wayang kalau jare wong Indramayu mah waktu wong sembayang kalau jare wong kita mah wayang ku bayangannya wong urip kayak wayang filosofi kabeh kono mana manjenge mung tarekat ana tarekat sira apa iwak telu sirah sanunggal mana iya iwak ketelu ndase siji padahal mah kudu afal zat karo sifat Gusti Allah kalau menajara kita wong Islam ya iman Islamisan ono tarekat kabeh mana sir nganggo sir ku ning jero ati ning arep ati ku ana kulub ning jero kulub ana fuad ning jero fuad ana sir kulub karo fuad bisa ngomong kita bohong sepira bohongnya kan
ikut duit 100 juta hati mah beli kena bohong gini siraku salah pada gosok sendal kayak hati mau ngomong kan antri kan iya aku sendalnya siapa nih menjorong hati kun ini pikir mah ya beda mah nih tapi sir mah meneng bae nah ning sir kun ku anak Gusti Allah lama secara tarekat mah makanya Al-Quran kah Gusti oleh ku ning sanubari manusia masing-masing ya ning sir aneh ning sir makanya terwujud ning gambarannya Semar Cirebon tapi dulu Semar anak beda dalam ini Google coba Semar Cirebon itu anak rantai nih cangkem di rantai mau sikil tapi lamun mau Yogyakarta Surakarta laka ya Semar ya mengkono niku laka rantai ya beli tapi ning Cirebon niku Semar ku bisa didolani bisa mangap bisa mingkem Semar Cirebon aslinya filosofi dudu hanya hiburan bisa rantene ditaruh ning cangkem karo sikil apa maksudnya kira-kira ucapan karo laku kipada aja kayak togog dirantai ku sing cangkem weteng ucapan ku kira-kira manjing weteng kita dakwah kita apa dari kiai kira-kira pengennya mangan orang mikirakan umat ki ngerti beli akeh ki ngomong sampai kiai ngomong bangsa ngomong pian apa aduh ya pengen mau orang mengkonon kah ya anu masih bengen kono sejarah Pangeran Manjuna Pangeran Manjuna wong Arab kuno wong Arab nguntap nom sekina Habib Rizik wong Arab tapi nguntap pemerintahan sekian konon sing bengen dudu Habib Rizik bae asli mana nyalan Habib Rizik ya mangga tapi ya wong arane manusia ora pada bae duwe salah pada bae duwe bagus ana bagus ada bener ya ya saudara teman kita sehingga di manusia mah aja terlalu fanatik sama NU aja fanatik Muhammadiyah aja fanatik mana menek tapi tetap syariat kita ya sama NU iku sing penting kita aja blesakna pun makanya lah perhatiin sing dianu kan Gus Bahaka enak kan orang milih pada orang ini menek sampai gini kan sing di serang nang Mbah Maimun anaknya kah Gus apa nah sing anaknya Maimun sing karo Rizik kah sing rada tua kah Gus Nazih ya pun sing nyerang Buya Sakur padahal Buya Sakur kan bener ngucap ya ning jero Ka'bah anak yen ning jero Ka'bah anak apa patung Kristen apa pengen mungkin dibilang lakam ya salah siapa orang liwat pada kerajaan Pajajaran aja sing sejarah mana tapi di keraton mana nyangkal wong Wahabi mah gampang makam digempuri di apa nang apa makam Kanjeng Nabi menang gempurna wa iya jare musyrik ora loli je makam dhuwur-dhuwur orang Wahabi kan wong salafi mau sing ngaben-ngaben bidah-bidah loli je makam dhuwur-dhuwur mengkonon kan makam Syabdu Qadir Jalani makam apa Nabi Muhammad dhuwure sepira 2 meter anu nek mung dhuwur ki muncul di kain kan nang apa ora digempur nang apa wong Arab sing Wahabi kabeh ki mertahankan ngono one lanjutnya pengkajiannya Buya Said biasa Dagel Siraj ini Japura Praga ya Japura Praga Cirebonnya Praga tapi ya Cirebon melipir bakusakan emang kok mengkonek PR rendah sampai anak putus sekian ada anak putus apa bakusakan duduk 10 akeh senang jati berabi 11 lamun sampean 11 entok lunga ke pendeng orang bisa lunga buat apa sudah batang balang. Nah lanjut tak sesi pertanyaan Mangga pertanyaan mangga teman tadi kita pengen udut-udut Oh iya.